Andita. Ada request dari Mbak Tutun, ada siapa nanti bisa. Yuk, kita goyang kembali bro. Duwe HP, orang duwe pulsa. Pengen krungu suara pacarku tak percaya. Tak putar ring beton, NSC nada sambung lagu rindu. Tresnane wong lanang. Leo kan? Wong dhuwur langite mendung. Kocak-kocak eling kowe aku ngalamun. Yen kowe pancen tresno, pulsamu ndang kirimno aja calon maratuwa. Kuwite tresno ajalaran kulino ajare wong Jawa. Payunge ilang yen wis kawani kelangan aja misi sarane tak duwe utangan. Iwa pite disuwir-suwir aja
Asik.